ya dipepet-pepet ke. Tadi jembar jajanane tadi sedikit ditata-tata una. Ditatek-tatek ke siji po? Eh? Ada yang ke. Oh. Maksudnya ini ditatek ke satu. Sing kene. Ayo beng-bengnya masuk ditatek ke satu dek. Ini ana wong golek beng-beng piye? Berarti iki sesuk nambah jajanan. Berarti iki di nang arep. Nang arep. Ya. Nah, dipadangke ben padang. Wis ben. Hah? Oh, ana semut e iki ya. Jajanan atau jajanan tetek-tetek ke siji. Ya, sampunnya apa? Ini dek, pegang ke dek. Kucing berantem. Kucing kayak kok le. Paning. Lagi cerita. Kok ana kucing kayak bayi ning sebelah kono, ha? Kayak apa? Kayak muni gulali. Kayak bayi ta. Kucingnya kayak cerita dewe-dewe kan. Dek ampun. Malah arti balang ente ona iki. Bene wae, Dek. Jam piro iki wisen? 09.30 wae. Wis meh arep tutup iki. Dalane lho, wis sepi. Oh. Spirano wong liwat ya. Suasana malam. Iki apa sih? Oh. Petang. Oh, petang. Oh, kliniknya wis tutup. Setengah sama. Padang kaya ana wong ewoh sebelah kono. Wis tumben iki sepi banget e. Sepi sekali. Heeh. Kayak agak bule. Tak mulih ket mau kene ya. Ya men toh. Belum tidur toh anak? Belum. Sesobo. Apa? Geprek. Geprek kuwi. Des. Yo. Telu setengah. Piro? Jadi. Nah, papat. Papat ya 14.000 toh. Kasih tahu. Dia tahu nama mau apa ya? Dolan ketemu Sabto iki nang arep omah mbek ngecek tak tegaki. Mau ada ngobrol. Ya malah pengobrol. Kasih dolar buatmu. Untuk buatmu semua. Kayak awe nang 14. 14 kan gue tekan sisik kok. Masuk arga gawe papat kabeh. Lah ya ora. Sesuk 6.000. Ya tak naik sing anyar, Pak. Kowe? Heh. Rupuk ae. Iya to. Kucing. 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 Sate rupuk iso apa ngono.
Kucing iki kaya bayi. Heeh. Bahasa le kucing. Aku mung bisa tinggal. Wis are. Hatine sing seni ban. Ih, ra mulai-mulai.